Mas, mripate jenengan niku lho kok ndi dalan ndak? Wong papat jajar-jajar saya kamot, kesa nendang-nendang wong iku. Sik ah. Nah, iki pelaku wis genah-genah kok. Iya, Allah. Jajal aku nang kene kono lho, kelak ra nyandung. Kok iso nyandung nyempar naksir ta piye? Ya wis tak jibuke nang ngono. Ya yo ngono, wong lanang ku ngalah. Aja pekok-pekokan. Ya wis oke, matur suwun. Pemandangan nek kono mang apik ya. Apik. Ana Kinta, Kin. Iya Kinta. Kin. Kinta. Apa kabar? Kancamu sapa? Dewe. Dewe. Aku mau lunga karo Emi ning kono lho ndelok laut-laut kono apik. Pendekar yo dhewe lah mau ngajak kanca-kanca. Ning kono mau ana cowok mbari. Alah, bertamu ku malu nang kono nyambung ngimpet aku. Kenapa? Lah wong lima apa mlaku apik-apik atik di semplak-semplak tanganku nganti tiga tas. Kan sing go jaket ini. Iya, pokok-pokokan karo aku. Ganteng ya Allah. Ya Allah, ono kok ganteng lah. Kin peo-peo nek gelem peo. Setaku kalau akeh jah. Sapa jenenge sapa iki? Ora roh ora kena kenalan. Aku pira-pira rata sawat sendal kok wong mangkok. Aja ngono, engko nek kowe jatuh cinta. Wong ndi kemau wong ndi? Ayo kenalan ya. Emang aku udah harga diriku nanti obat tamu. Gengsi. Pemandangan apik ketane. Ayo foto-foto nang kono lho. Kowe malah tunggu jajan. Kowe karo cowokem wis nganu, kowe karo cowokem wis nganu, wis putus sidane. Putus aku tek diselingkuh. Tak babet sisan. Golek liya, guys. Zaman saiki diselingkuhi ya, ora jaman ya. Ora denger cadangan kono 5. Engko ning kono ketemu wong barek. Wong barek akeh. Ojo nek nang pantai kok kenter karo angin. Ora kuat suwe. Kene apa iki? Wates. Wates. Posisine endi iki Rembang? Mari omah tuadoh kono lho. Ora tangan ya. Nggo tangan. Iya pemandangannya. Loh, ternyata iki nganu ya. Ngene iki nganu. Apik tenan. Iso wates kepiye? Iya, menawa iki perbatasan kerja. Batasan batang karo Apa iku mau sing jaketan nang ngene. Ireng cah ngono iku. Lah iku mau senabe aku. iku. Iya. Iku kakak kelasku. Kakak kelasem. Salah sampe. Jaman SMA kakak kelasku. Ayo lanjut di SMA ya. Terus sampe kok napa? Ya sakenan. Masih goreng gak cowok kok sing ide jomblo. Ayo. Tahu kenal aku iki? Kancamu. Ge. SMA kakak kelasku. Oh, kakak kelasmu. Maksudmu ya? Hanga iki paling jodohmu iki kok. Yang sak penake. Iya. Piye kabare, Mas? Alhamdulillah. Di jomblo saiki. Yes. Kayak ngene kok lah. Karo sapa iki mau nek pacaran? Oke. Iki sebelum masa tang, guys. Terus nek ndi saiki? Kowe kenal iki. Mau saya lho nek kono, kene kono kayak yo lali. Terus kenalan. Sama ngerti jodoh, kenalan. Iki jenenge Kinta. Kancaku iki, Mas. Kinta. Yo wis ngapurane aku lah, Mas. Ayo. Dermaga cinta. Oke. Kenyal Vina Mas Ageng. Ayo, selfie. Fotonya, Mas. Foto tenanan. Lah ayo lah. Oh, Mas. Kayak nomor konsolnya cek mau. Mbak Kinta. Kosong ya, Pak. Kok kami masih tinggal di bawah. Wah. 81 325 61 Iya. Terus ya, Mas, aku berhasil. Ya. Hati-hati ya, Dek. Kinta mana nih? Wah, kayak pernah di paling. Oh, paling mau awal sekarang. Nervous. Kita nang jalan nomor WA karo kowe. Ya iku Mas Ageng ku mau. Dek niki gengsi, gayane mau ngomong-ngomong nek ora keduga. Nyatane Ora iku aku ditarik Mas Ageng lho, pas nang mburi jalan nomor Kinta. Akei. kowe gak mesen es. Iya. Ayo duduk dulu ya, gimana ya? Rasa wae. Ayo.
Nduk. Umure wis tuwa, ora ada kawin-kawin. Sedih aku ngene iki, Nduk. Jajal godhok diluruk-lurukno bala-balan. Dek ini wis tak kenalan. Nek ora ana sing cocok lakon piye. Mau wis dikenal-kenal ya ora ana sing cocok. Guru dhewe yo ketok yo piye. Sumure wis ngono ora. Nek ora nutup mae, ora nutup dik nek kawin ngono piye lho. Bojo ngono amak yo tekan-tekan wis jelas yo. Kan ku yo di pacar, nek nek mosok bape nglakai Kang Anu. Jadi yo ngono amak. Ya wong ngene iki manut ndi harus Cara-cara tak betul kene ndak ono yo. tak jono Rika yo mo, tak gelem Sumi yo mo. Ora gelem amak. Percaya lah sampe aku ngomong gak karo wong tua ya perhatian. Kok sing dilurus bos sing dia lah aku ngono. Jadi aku tau mau mas, tau bisa dicah wedok. Cedak-cedak kono ada. Iku tak kangen Manduk. Iya kan iku mas. Emang kan dilele-lele cek lele. Tak kasane nang lele karo Mbak Yum lele. Iki mah kondi. Iki ndang luru-luru golele. Pelaku luru angin. Suntuk nomah terus. Nanging kok mau luru-luru cewek golele. Iki wis umur wis nganu ya wis gede ya lele. Iya, tak kenal kancaku mas. Piye aku mau tonggone pelaku luru angin mau untuk kenalan. Widih, ya Allah alhamdulillah lele. Terus tok cewekne cantik le. Boh urung jelas nek bocah cantik. Yang niku dak ditakoki sanale cantik le. Kok aku tak lunga mbek Pak Amdir rono, mbek Yo. Pak Am. Ayu apa ora mas? Yo. Wis ora mikir ayo, ayu ayune sik lah, penting iku sayang karo kowe sik lele. Ora mikir ayu sik. Kok piye sok di nganune temuin Temen, yo. ngono ora terus menisan kok terusan di Ayo. leboni ngono kok. Mangera dijak Apa mampir Amdir ya kok? mak ya. Ayo nduk. Ayo urung wani ama. Piye? Lagi kenal aku wis wae. Lagi kenal kok mau Kenalan nek pelaku. ndi lele kenalan le. Ngene pinggir segoro benti mau. Lele ayem iki lele nek kowe wis tak jodoh le. Wis ndang, Mak, ndang dilamar, Mak. Ya sing wis tak kabari mak nek wis Takokno tenan ya le, tenanan. sesuk tak moro mbek Pak Amdir ya le. Semene kae sapi 6 kabeh. Yo alhamdulillah yo, Mbut. Wih, wis gede-gede, sok besar karek nguyangno. Apa ra? Sagel lek nganu, besar. Lho, kowe Nah, sing karan dekne. Lah piye meneh aku wis kadung Wih, ngene kok, Cak. Iki ndek nyarene wis diparani bakul. Ora iki. Sing Sing gede kane lho. Ceritane bakul sing iki. kan budaya ku pira regane? Oke, kok aku gak paham, bapakku ora. Nah, aku butuh nanam saham blok kok. Ya ora duwite akeh lah ya, nganu bisnis sapi ngene. Yo. Nurut dele dan gede nih. Mau kena nggo resepsi nang gedung gede. Ngene kok Cak, kemel mangan enak aku. Sawarekem. Yes, sampai marani bakal bojo iki. Temuan endi iki penake? Kira-kira ana wong apa ora nak kono iki? Ngene kok Cak, kemel mangan enak aku. Sawarekem. Tempo kapan nek nakokno ora ditakok-takok. Iki lho sing dirasani teko. Oh ya ampun Mas, panjang umur kowe le Mas. Lho gimana perlu Mas dek rene dadan? Pengen kuwe to di Sing dek wingi kae. Ya wis ayo aku wingi ya wis ngomong karo bapak ibuku ya tok kok. wis podo iki langsung karo rumah. Ya wis aku kan kancane ya mbok ya. Emi bocor ra? Ya, Sekalian ya. aku udah isin nek duwe Ya, oke, siap. Kowe ya meneng ae ale. Tekan sapine melu bunga iki. Lah iya. Kowe dengan apa yang dorong PKW. Saiki, Rana, ya Rana, tak nganu ngabari Emi aku. Kak, Kang Amang nang dina lan, Nduk?
Bos lunga ya, ora tau sapa omah kok. Pemratu barang kok ora. Terus nggak no omah kok prak lunga iki mang nek dia. Kan nek mulai lek gelem nggo cewek-cewek ngono. Ngapeli pacare ya tak emak. Sido are ape cerita iko, ape nggo cewek iko. Apa? Engko lek napa lek dijarene Jogja. Anjir sik, engko nek temu maratuwa sik calon maratuwa nganu. Yo anggere basa, engko ya adate jepawakan ngono. Digasan. Gonggaeso. Iki orang bilang Mas. Makanya sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sapa Le? Kok gue cewek-cewek akeh Le? Ya di Iki Mas sing ndi Le? sing tak kandhanan diingi kok, Mak. Sing ndi